Joki cilik nekat, Lur. Waduh, joki cilik nekat, Lur. Kayak layangannya, Lur. Waduh, mantap. Layangannya daur, wes. Ayo. Awas, gatel. Awas, gatel. Mantap, Lur. Wah, bener sih, Lur. Bener layangan lapangan. Wah, jadi lepas-lepas. Gocai terus. Oke lor, sitok neng kono, sitok neng ini lor. Layangannya, layangannya dikit sambit-sambitan lor. Nek Pak Yet, uwatang nek Pak Yet. Aduh ya an. Lor. Awas, tangannya kestop, habdas. Awas, layangannya. Habdas neng. Neng omah. Abot Win. Abot. Wah, abot mantap. Enggak gecut Dek, Win. Enggak kuat ya. Lek dur pas to. Wes sare kuat. Oh, ning sare mergane kan unggahne kok sawane. Anu to. Itu glowi. Dudu sane. Antauli. Tapi mari pas iku yo. Cekelan wong ae, Bro. Iki diculek aku. Halo. Tempet-tempetan, Lur. Woi, sawas, Lur. Sambitan, Lur. Pas. Lah ning sori anu wargane. Angine ugal-ugalan. Ngetan ngulon, ngetan ngulon. Wis ning ndhuwur rada anteng. Halo. Hitam arep putih. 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 Kuning. Jajan, semangat Lur. Nek Pak Epo kuat apa ora nyekel jajan, Pak Epo cekel jajan. Oh, ganti sing gede ya, Capin. Ayo, Pin. Wes. Ayo, Pin. Ayo, Pin. Wes. Ki ndak kuat. Lawannya lho, Pak. Wangine teko lho, orang ini teko lho. Wangine ini teko lho. Woi, sabitan lho. Oh, ndak. Sing kalah anune. Kenure no. Kasih kita Bu. Belum kasih. Ayo Bu. Ayo Bu. Ayo Bu. Hah? Ui. Isik 2 menit tok. Iya, aduh. 5 menit lah. 5 menit no, oke. Balik ah. Balik. Sambitan Lur. Terus sambitan Lur. Diwarne lur. Dawa titik melek wel. Oh, titik. Dawa iki berdok. Namu kok didok rek kabel iki. Heeh. Namu lek ora bablas nyusrut. Anu, tengahe sawah to wis ora. Ya, jebulane tekan. Jebul cutek wae. Ben tembus kok. Kelar kok cutek. Ayo Pin, ayo Win, ayo Pin, semangat Pin. Aja. Ngalor kono lho, ndak tunggak tok yo. Heeh, kono lho. Ning lapangan, Lur. Ning lapangan, Lur. Ngerti ngeser, Pin. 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 Heeh, ngerti ngeser. Ben ndak kena tok, kena tok enggak? Lek. Mas tekan yang oma. Oke Lur. Pada teko iki. Ya. Ceklek. Karek ngedune ceklek. Awas, awas, Lur. Awas, Lur. Anu, nek iki tak nendang. Ayo, Pin. Wah, semangat. Pino semangat. Wah, joki kecil iki, Lur. Wah. Semangat. Kayangane gede ya. Gede ya kuat. Kamu sing endi? Sing biru. Anyarne. Ya kae. Tempe gembos kae. Tapi tak anu. Endolane tak cilikne.
malah kaya tempe dele ya. Cuti wis digayapin. Biasane dianu kaya jabantok ya kok. Lah dicoleh omongan ya. Jabantok ya kan kaya jabantok kaya sawangan. Abot Pin. Abot. Apa Sin? Apa? Waduh, semangat. Waduh. Lo. Kok maju mundur. Woi, sambitan telur. Sambitan. Sambitan telur. Bos. Woi, ganti sambitan dur. Ganti sambitan dur. Jadi lu buat seret gitu dah. Nunggu dia cuci gini wayang kau enak. Oke lor, video sekian dulu lor. Salam dul.